Yen aku kudu golek kayu Kastubamulya ning Gunung Candrageni, Gong. Kayu Kastubamulya kuwi wis tau weruh rupane urung. Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Duna. Kok kowe arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Tru. Jarene Penemban Durna nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah. Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Truk, mbok ora sok ndisi sing keparenge sing gawe urip. Mati urip ora saka cangkemmu. Mati urip saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kalingan ra? Jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku ya tak nekat nyemplung kawah. Kowe modar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Ndara Werkudara beda karo kowe, Nyuk. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggir ta kowe ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis ning ngene bae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene bae, Gong. Yo tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora aku arep tetep nyemplung, aku lho ngadus barang dasare. Aku arep nyemplung, ora sah, rasa nyemplung goleki saka dhuwur, munggah Gunung Candrageni ya kena. Ning digoleki saka dhuwur. Ora, wis to kowe mulya. Kowe mulih ora? Kowe ora mulih salin perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adi lho iki, Gong. Ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulih ora? Ora gelem mulih. Aku tegel karo Petruk. Kowe wani wae karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Tru. Aku nek wis katokan abang ngene iki wis nekat. Ora usah dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan lho. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, salen perkara karo aku ana Kakang Adi gelut. Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih, nek ora lah kok dadi ora ngerti sangkan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing Dirgantara. Mara bareng tak kespadake, woh ladalah sajake wis tekaning pati. Mbok menawa iki dadi utusaning Dewa sarta pengadilaning Dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku monggo aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi panganing Argayaksa mula tumungkul bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Kowe dadi isen-isen ning wadukku yen ana luputku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe? Sing baku kowe tetep dadi panganing arep tak pangan kok tangi. Aku nek arep dipangan tangi. Tangi sike iki kok. Aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok. Terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti tekan ning kene. Ki kono gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho, kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho, aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang jaga lengkeng Arga Candrageni. Aku Argayaksa. Argayaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Udu, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Apa kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing jaga Gunung Candrageni.
Aku njaluk palilamu ya Arga Yaksa. Njaluk palilah piye? Lilanana aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Hosik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pangendikaning guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candrageni. Oh, nggih. Mati urip ki ora saka kawah, ning mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki sawijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu harga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo murid kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngapa? Waton kowe iso ngalahke aku, kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadhuku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya, nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane mae. Terus aku panganen wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Tinimbang aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya, wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu Kastuba Mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngujudake sawijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ora enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ra enak iwakku, soalnya aku ki ora tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu, kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi rai tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dolan-balan iki kok. Oh, lah yen ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning ngene iki sok metu gase lho. Nek kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku apa kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewuhke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nya. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Kowe 3 sasi ora mangan, nek ora mangan wong kaya aku ngene iki engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang dening Arga Yaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan meteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae. Pauntalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin. Nek wong dipang kok malah omong wae. Hak tamani siung pengapit
Mancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi tamani sing cempet. Pengapit, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Ning nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel lara banget kundan. Wong milahing Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawursari. Ulun boten nyono bilih paduka ngenten samomong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calon kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindakke. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lakon kita, Bagong. Aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi lawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli lawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati. Kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun, Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun sak suwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten ulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah boten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi gegayan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa pukulun? Karang Kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Monggo rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawabing para Pandhawa, nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula. Teka ora gelem nyumurupi rusak ing desa Karang Kadempel, Bagong. Terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun, Bagong. Kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta, Bagong. Mekaten pukulun. Iya. Lajeng keparengipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita, Bagong. Dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel.
Nanging sadurunge kita ndandani desa Karangkadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake, wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane, sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula Gandeng Pandhawa kuwi wong satria ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula Kang Sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh pukulun tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tan prabeda kelawan kaya ulun nalika semana. Wujud napa pukulun? Celeng kudu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih, ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niyate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing anggo kita. Nun nggih ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ning Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karangkadempel supaya Pandhawa uga mbantu lawan nggon kita duwe niat bangun Karangkadempel. Ngestakaken dawuh pukulun. Lajeng kepareng paduka pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwa ning ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kula bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga bangun desa ora mung Karangkadempel nanging desa-desa ing menapa dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Iki ngestakaken dawuh pukulun monggo latri manjing angganipun ingkang ngabdi. Kosek kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh la menika ingkang repot. Dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger dedya buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Panjen bener ngendikaning Wangadi pukulun ingkang dawuh kelawan aku yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa Karangkadempel nganti tak rewangi ketoyong-toyong kaya ngene awakku. Bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa. Pandhawa ojo banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Ora nggatekke karo kawulamu, Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo sapa? Pandhawa. Kontengan kene. Dokon rawuh mrene. Aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Ana kawan Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Bagong. Nggih, Bagong. Kowe sik. Bagong, nggih. Aja dhisik kowe, nggih. Slak kesusu lho. Iya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya aku mati. No ya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika istunipun kula ajeng nyuwun prisa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara.
sing nang Karang Pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gatekke ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep kudune sampeyan iku adil kudune sampeyan iku tansah cedhak niti priksa dhateng para kawula kula kandhani nggih Gus Karang Kadempel niku wawane werna-werna kawulane aja ora rukun kabeh ora tentrem mula nganti kula tak rewangi lunga saka Karang Kadempel pamrih kula nek Semar niku wis ketuwan kon bangun mula sing kudu bangun nggih anak-anake niki ning kula iso apa nek mboten nonton pambiyantune ndara-ndara kula Pandhawa kula niku mung masyarakat lemah kula niku mung wong cilik kula niku mung batur selagine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa Karang Pradesan niku nuwun sewu iso delengke apa ora nek ora iso delengke ora masalah tak bangune dhewe ning kula ora arep suwita karo sampeyan kula ora arep suwita karo ndara-ndara Pandhawa saniki sampeyan penak saniki sampeyan iso lenggah duwe derajat duwe pangkat kok terus ora nyawang isor sing mangsa wang dhuwur terus mengko nek klilipen ngrekoso lho sampeyan ngoten napa-napa sing dumadi enten ngandhap niku manggatekke ngoten Karang Kadempel niku bapak ya iso apa wis tuwa. Bapak niku bangun kayangan wis ping pira ya, Pak ya? Heeh. Bangun kayangan, bangun SPBU. Bangun taman pariwisata, nggih to, Pak? Heeh. Wis kesel bapak niku lho bagiane Bagong bangun desa. Ning nek Bagong ora dibantu sampean-sampean, ora bakal Bagong nglakon bangun desa. Lah manunggaling sampean minangka Gusti kula kalih para kawula tetunggalan manunggal iso mbangun desa mujudake rakyat ingkang tentrem ayem manunggal rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mengkono nek kula ora wani matur ngenten iki sapa sing arep wani matur kaya ngenten iki kula minangka dadi wakiling masyarakat nyuwun karo sampeyan mawi sesandheyan kalih para masyarakat kawula alih bangun wewangunan, bangun desa, bangun kutha supaya kabeh katon sae, katon endah, katon becik, katon ayem lan katon tentrem. Mengko ndak salah sampeyan dirasani kawula lho. Nek wis kebacut ngrasani, wah wis saya tipis kapercayaning kawula karo sampeyan saya ngrekoso sampeyane dadi nalendra. Kowe iki dialem bathuk bolu isi madu, rupamu elek nanging pikiranmu kuwi becik, atimu becik. Matur suwun. Kula mboten butuh pangalembono. Ning kula butuh kesaguhan sampeyan, kesanggupanipun ndara-ndara supaya mbangun desa sareng kaliyan kula. Bagong bakal ndak sengkuyung. Bagong ndak sengkuyung lahir batin. Ponokawan Bagong ndak sengkuyung lahir batin. Ponokawan Bagong aku ya nyengkuyung lahir batin. Anak sing ngerti karo wong tuwa ki meng kowe. Meng kowe. Aten-atenmu lah kok. Kowe ya wani ngelingake marang bendara ingkang nedeng Kalimbut. Tole muga-muga klakon penjangkamu Ponokawan.